Cuma kamu permintaannya. Cuma
ngendang kaya dul dul kene kono karek ngono kene sing ngene-ngene ngene ora ngene-ngene tak omongi. He. Untung gaweane Gusti Allah. Lah cara bautan ya ucul digo dolane. Nek bautan mesti pangan kirek. Kirek. Napa balung? Lah iki kabar. Pak kuat iki kancamu kuwi tukang tipung kuwi. Anu kon balik. Urung bareng ngene ngene iso niku. Turururung dus. Turururung dus. Turururung dus. Kene boyok cenut cenut. Heh tur kodur iki kancaku pisan ae. Brus ngono dak. Mbok balane ping 6. Marem ki wong kene iki mak sedut sedut. Wis entek. Wis entek anu ki wingi njalu. Wis entek. Mah. Wis entek dintakne Ririn anu Rini wis. Menika sampun katur cuma kamu. Halo bro wis entek.